Celanane. Ya Allah, kayak nggih ngarit lek ning kene. Iku ki kotangan tok lho, Mak. Heja. Balik maneh karo Puli Ijus. Saiki arep gawe MV Reaction Oke. sing saiki lagi trending yaitu girl band dari Korea. Apa? Apa ya iki? ITZY, ITZY, pokoknya ITZY. Ya aku ya. Iya. Oke. Di play, oke play. Saya mau diajak yo. Iya. Sabar. Wifi-ne macet. Iklan. Lewati wae. Iya dong. Kok enak Arabe banget. Oh ngarep bareng sing nyanyi iso berarti iki. Iya paling. Ini subtitle Arab. Gak lucu ya Yud lek gak ngono kayak kudungan nyanyi Arab. Sik to, iki pacakane kok aneh men to. Ya Allah. Kayak ngene iki ngetren ya. Ngetren ning kene kayak dihujat habis-habisan. Oh. Iya. Iku apik tapi ngesore aneh, cendek. Beh, Editannya wapi ya. Ora disawang lek ning kene dirasa-rasa. rasan tonggo. Wah ya Allah, ayu nih. Kuwi mbakku. Ndak percaya. Ora percaya, sesuk lho tak kenalke. Ndak kesuwen to lek lambung ramas. Ya wonge akeh. Iki wong Korea to, Mak? Iya. Oh iya. Tapi aku ndak mau dengar apa sing diomong nih. Masa kowe ra mudeng. Ya selalu ngerti kok sarangnya sangaran. Sarangi. Sarangnya ya opa. Opak kali ombo-ombo. Ya Allah, ngomongnya disawangi. Jadi biasa loh. Lah kan tapi Iki MV-ne terlalu lebay. ora, ya emang minggu koyo- disawangi, ngombene gelasnya klip. Ya kan ayu. Oh deloken. Lebay. Aku iso lho terok-terok koyo kuwi iki kan. Jajal piye? Kelabangan Mak, kowe kelabangan ngono Mak. Terus kan kowe kudungan dadi ndak ketok. Tonton. Celanane. Ya Allah, kayak nggih ngarit lek ning kene. Arep ngarit cajere. Ning kene nggih ngarit ning kono trendy. Lah iya, awake Klabine Lentor. cuil-cuilan. gombalan keset lek ning ngene. Tapi ya dadi tren lho lek ning kono. Kan ndak dressing ya. Ora putih kok pamer body. Yut aku pilek loh. Kowe pilek to? Iya, bene ya. Kowe ora apa-apa. Karo mak itu. Heeh. Ora lho lek Arab ge ngene. Ya Allah. Sik to. Nggak lucu. Iku ki kotangan tok lho, Mak. Ya Allah Yud. Ndak apa-apa ndelok kan kamu sudah 20 plus. Oh iya, 20 plus. Kayak karepe emang nyapa linggo antri bek nong. Ndak ero ki bengok-bengok itu. Maksudnya apa ya? Aku ndak ero arti dari video ini apa. Artinya joget-joget yo. Pamer body mungkin. Pamer Tapi gaun. keren kok. MV-nya keren kan. Cantik yo an. Tapi ndak oplas to. Nggak ngerti karena kebanyakan oplas. Oh. Tapi apa sih apa? Iso ngantek lentur koyo ngono ki piye to? Tulangnya lunak. Manusia ya enek terdiri tulang-tulang ngono ya. Iya. Tulang lunak, tulang keras. Lunak keras. Wes entek iki. Apa aku nggak kerasa apa-apa. Ih, apik banget. Piye menurut Body ini tapi Menurutku MV-nya bagus. body ini Akeh slow motion-nya. dhuwur, Ayu-ayu, seksi. ramudeng. Dan kayak celana celana ngarit. Oke, terus editannya wapi ya, Cah? Editannya apa? Jelek-jelek. Iya, awake iso ramak koyo ngono. Iso tapi ndak saiki. Oh, ndak saiki. Aku dadi anu nggo. Lady boy. Kuwi Awakmu Kok- opas kok- dhisik yo. Oleh diamini apa ora? aja diamini. Oh, Amin iki buku lho. masa. Kok gitu toh? Wes. Wes. Tapi
Aku ndak ngerti artisnya kuwi mau sapa ae soalnya sak ngerti ku mek Blackpink karo BTS. Apa saiki Blackpink apa BTS ngono ya? Ya BTS aku ro kancaku kedanan BTS mergane. Lagune BTS apa Blackpink? Blackpink Ya ayo. wis mbah Artinya pateni cinta ini. pateni cintai. Apa iku Aku judulnya? kok keduten to, Yud. Jaluk ditonyo wi. Iya, iki Oh, aku apal. aku ki Jenny. Aku tak sing anu iku ae. Awakmu Lisa. Sing anu Thailand, wong Thailand. Lisa, aku Jenny yo. Oh iya. Wah, kuwi ayu yo an. Kuwi sing disenengi Wawan. Masa iya? Iya. Wah. Ya Allah, Jenny jen fashionista banget, kelambine keren, wonge kece. Kuwi jantung. Iya. Apik ya. Angsane kok sirahe bentuknya love. Mantap. Ya Allah, keren cah. Iki nyawangin iki dosa ora to jane, tapi yo piye wong iki yo dipamerke. Iki antara nikmat dan dosa. Nikmat dan dosa. Nikmat mana yang kau Look at dustakan? you. Ih koyo operasi bibir iso ngantek apik koyo ngono ki piye yo. Tak ada deh. Di antara semua ini klip yang paling tak senengi pas neng MV ki ya tak ada. Sing Pas ndi? bagiannya Rose. Nah, sing iki. Oh, keren. Keren. Lah ngopo kerene apa? Numpak motor gitu. Iya, Mergo dia numpak nabrak mobil. dia dhewe. Kayak mati Oh tengkorak. berarti kembar. Murah. Dek ini dia kembaran paling. Oh, Ya. Ding ding ding. Aku wis tau ro iki yo an. Suarane tok tapi. Jenny terlalu fashionista. Yoi, keren dia tau. Iki Heeh. Lara Cantik yo, koyo natural lho Kayak cantike. Lara Croft. Loh, HP ini kok Samsung? Delok-delokan. Yo iklan. Iya Mas. toh. Iya, Samsung S. Tapi pinternya wong Korea ki iklan ki ndak ngetarani iklan. Jadi Wih ketara banget. ndak yo kan iki miniate foto-foto kuwi. Sopo tak Anakmu kabeh kok yo nggih yo kabeh. Iya, kilo ya Allah. Terus iki main vokal nang Blackpink. Terus ki kembang lho, Mak. Iya. Lah. Mama kok mati. Baterainya entek toh. Aduh. Handsetnya urung tak anu, headset iku ndi? Sorry. Tak balani nae. Look at you. Na, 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 Saiki na, bahasane na. Inggris ya. Oh, ngono campur-campur gantian. Mau Arab saiki Inggris. Wah, kibas-kibas angine. Nah, oke. Wah, apa to, Mak? Lah aku tahun dulu. Wah, Ini tip. kan pernah trending. Apik. Wah, Nah, keren koyo wong manah. Kuwi sing para anu pelakor dipanah kuwi. Iya. Ding, ding. Aduh, dup. Papa, ate iso dhuwur koyo ngono to. Yuyut. Kayak Ayo. ayu-ayu. Iya. Oplas raya. Nek kono ki semakin edan semakin keren. Begal. Apa? Keren ya. Tibak. Tebak. Cinta coroyo. Cinta caranya. Nama-nama bagus sih Pak ya. Oh, oke. Oh Jenny gak poni kok imut ya? Lah sing Skill lah dis. Thailand ki. Poni nenek Lisa ki ndak pernah ada gaya poni Oh, ya. apik iya. Iki mbiyen iki wis dadi anu. Iya, tapi ada yang pengen review soalnya videonya ki menurutku api. Konsepnya yang membuatnya bagus menurutku. Tapi lek sing Itzy mau kayak editane sing api. Iki sing apik mergo padha duwe bakat kabeh. Iya. Suarane padha apik-apik. Ya Maya. Terus yang mana apiknya wong ayu kabeh. Iya, ayu, seksi. Tapi kok koyo tanpa belung, tanpa daging ngono to. Daging iki padha nyanti koyo aku. Kok nyindir aku toh? Ora yo. Kalian sing pengen awake dhewe masa Arden kan ada MV reviewnya sih?
Ya nek pengen ndak apa. Iya, nek pengen ndak apa-apa, tapi karena kita berdua tidak terlalu K-pop dan harus MV reaction K-pop. Seadanya Terus sebisanya. iya, awake dhewe milih sing trending nomor 3 dari ITZY lek maca piye ra reti. ITZY. Iya, kuwi. It. Nek menurutku kuwi kesuarane bagus, editannya cakep. Bakatnya mantep. Apa nih kuwi sak ngertiku Pelangi. girl band baru. Kuwi anyar. Terus langsung Oh. bisa trending. Keren. Langsung booming, anyar langsung booming ya mergo bakatnya. Bakat dan agensinya yang besar. Joget-joget. Yo jogetnya Yes. pinter. Pokoknya nek Korea sih Ngedance. boyband girl band ini ndak carry dengan joget-jogetnya. Sampai ada nyawa kok ndek tulang. Lentur tulang Iya. lunak. Putih. Putih mulus. Cantik tapi ndak apa. Ya. Iya, kayak mantane Iyut. Iyut. Iya. Iyut Tapi nih ndak Iyut apa-apa, saiki. KPU kan duwe kekurangan karo. Kekurangan dan kelebihan. Oke, terus kesimpulannya gimana wes keren ngono ya? Mantap jiwa, Yes. mantul. Iya, Terus lah enek sing pengen apa ya, Mak? request. Request apa ae, Bulu video ijo apa kudunya nih? apa? Kudunya apa, konnya apa, ngono monggo. Apa ndudoi tempat sing butuh awake dhewe review utawa awake dhewe kudu rono tapi daerah Oke, Trenggalek siap, dhisik siap. ayo. Yo, dientekne sik sing Trenggalek. Tak dudone kutha cilik sing penuh kenangan. Ya. Yo, ojo lali like, Subscribe comment and share. Terima kasih dah. Dadah. Dadah, Maliki di belakang layar. Maliki dadah. Wah.